Sing semangat jadi orang ngantuk ayo Muhammadin Sayyidina Maulana
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Al-ayah an-nabar. Ingkang kita mulyakaken sesarengan para alim, para kiai, para sesepuh, haji sepuh, bini sepuh, utaminipun guru-guru kita sedaya, utaminipun malih masyayikh Lirboyo, Mbah Yai Karim, Mbah Yai Marzudi, Mbah Yai Makhrus Ali, ugi masyayikh Ploso, utaminipun Mbah Yai Jazuli, masyayikh Mantenan, utaminipun Mbah Yai Abdul Ghafur, Mbah Yai Jazuli Abdul Ghafur radhiyallahu anhum wa nafa'ana bi ulumihim amin ya rabbal alamin. Dumateng ingkang kita mulyakaken alhamdulillah dalu menika kersa rawuh Mbah Yai Syamsuddin, mugi-mugi beliau terus kaparingan sihah wal afiyah, dipun panjangaken yuswanipun, saged mendampingi ndongaaken thariqul jannah sampai ila yaumil qiyamah amin ya rabbal alamin. Dumateng Bapak Ibu saha maraspahtullah ingkang tansah memberi dukungan moral spiritual, mugi-mugi beliau kaparingan sihah wal afiyah, dipun panjangaken umuripun, lan dipun paringana sihah jasadipun ngantos ajal menjemput. Juga yang saya hormati para hadirin hadirat jamaah Thariqul Jannah yang hadir ataupun yang hadir secara online, mugi-mugi Allah senantiasa noto panjenengan sedaya paring hidayah, inayah, sihah wal afiyah, rezeki ingkang melimpah saha barokah, ginawe jejibahan wonten alam dunya kanthi selamat fid dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Juga yang kawula sayangi tim hadroh semuanya, alhamdulillah dari menika kompak. Iki meng tak rungokne macane grodal gradul iki sing maca ora pate iso utawa tulisane sing elek. Tulisane orang ya sing nulis ya wonge ya wis tau wae sapa apa meneh kula bayangne nek sing nulis Pak I wis tulisane ora kaya Pak Dokter. Ya, kemen tak semak temenan, kemen kelas AZ kok wis gelare S1 maca ngakuk-ngakuk. Iki persoalane iso maca moga. Dadi bae bahasan kula tingali, wah, tulisane tibake kaya dokter. Dokter nulis si. Gitu. Kira Pak Mat sing maca wis ora iso. Juga belo khidmah dalu menika kompak, mugi-mugi panjenengan sedaya, Pak Epeh dan kawan-kawan, Pak Kosim senantiasa luar biasa sinaosa sakit tetap semangat, Pak Joko selalu memberikan bimbingan kepada yang lebih muda, semoga terus istiqomah, karena dengan istiqomah panjenengan khidmah Pak, insya Allah nanti Allah akan memberikan perhatian khusus dumateng panjenengan sedaya. Juga malam hari ini kehadiran son khidmah dari luar kota, masya Allah. AF apa AS? AS nya apa singkatannya? Asu, Solo, Asu.
Ya wae lungguh nek kono kene lho ya. Lungguh kene lho ya. Sandingku kene. Ora nek napa wae. Lah nyanti ojek. Wah, ojek AS Audio dari Pelas Kediri nggih. Pelas Kediri, Masya Allah. Keri-keri niki Thariqul Jannah alhamdulillah. Niki lek ngomong barokah Thariqul Jannah nek kula dereng patek wonten muni gitu. Masalahnya alhamdulillah orang patek wangi ya Bang. Es kita es mungkin muga mawon kita dongaken sesarengan bala-balasan khidmah anggenipun hadir wonten Thariqul Jannah estu angsalipun Gusti Allah, sehingga apapun yang dihajatkan nilai keberkahannya itu terus mengalir. Dan yang paling penting son khidmah niku mungkin sawangsulipun dipun paring ana tanggapane tambah laris wangsulipun dugi Thariqul Jannah nggih. Boten AS Audio mawon dalem nika wonten Catur Fast Audio sing lagi merintis karir niki. Juga Al Khidmah Audio yang selalu tertib dan selalu aktif mendampingi Thariqul Jannah. Tanpa kula saged bayangke andai kata Al Khidmah Audio niku mboten hadir karena kira-kira Thariqul Jannah ngajine ya terus siap-siap gitu. Apabila kita tengah sesarengan bolo-bolo son khidmah niki kaparingan barokah anggenipun lampah salajengipun amin ya robbal alamin. Para hadirin hadirat rahimakumullah, sampun dados rutinitas setiap malam Kamis Legi inggih menika kirim arwah akbar lek ngarani ngoten nggih, tahlil akbar. Lan menika sudah berlangsung tiga kali menika nggih. Mugi-mugi mawon arwah ingkang sampun dipun waos kalian kru hadroh Mas Ashad dan kawan-kawan mengke kasuwun dengan hormat beliau Mbah Yai Syamsuddin untuk memberikan bimbingan maos kalimah thayyibah sesarengan ingkang pahalanipun mugi-mugi langsung dipun raosaken dhateng ahli kubur ingkang sampun dipun sebat teng ajeng. Salajengipun insyaallah mungkin murid kula tirose dugi niku nggih mboten WA kula nggih HP pun kadung kula empakne juga wane kabar napa mboten pripun makasih insyaallah rawuh nggih. Nah, paling jala rawuh ya bengi biasane lek pas kemis ngeten niki dheweke ngaji tekan diri riyin. Terus nggih semoga-moga mungkin saged rawuh gitu sebagai donga gitu. Lek rawuh luwih cepet ya enak-enak kanyapong, nek kanya kaumi kalau kanyapong nggih. Karena terjadi sastase anu Indro, kula kadung kepatuh Indro. Padahal nek kono wis kondang Gus Karim. Ya cacahane ya rawani nyeluk Indro, nek sing wani mek kula. Ke murid kula. Ya apa sak ngalime ya apa niku lek jenenge murid. Ya apa ya supaya bocah cilik. Kados kula ngeten iki sampai nanti ajal menjemput kula niku wis kaya kanah-kanah lelek mlebu pondok Lirboyo mekaten. Terus mugi-mugi anggenipun kita thalabul ilmi panjenengan bolak-balik kula ngemotaken panjenengan langgah wonten mriki sesarengan para masyayikh gitu, wonten Mbah Yai Musyriban, wonten Mbah Yai Syamsuddin, kilen mengke wonten Mbah Yai Jidat Mbah Yai Sodik lan gitu-gitu pun insyaallah sama kita hadirakan, kita kenalakan datang panjenengan supados panjenengan itu lebih mudah benjang diperkenalkan datang Allah, datang Rasulullah wonten alam akhirat lawan lantaran panjenengan lenggah wonten Thariqul Jannah. Salajengipun saderenge ngaos niki nyuwun ikhlasipun penggalih dumateng Mbah Syamsuddin kabure mimpin kalimat thayyibah sak cekape sak dongane pindah mengke lagi diterusaken ngaji sangat mekaten nggih Bapak Ibu nggih untuk menyingkat waktu semoga baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, buat timah ajeng ya. Monggo dipetoto para korban studio kirim arwah arwah seperti bujane dan kedua tidak wong tua ada ujian awal tinggi healing kirim itu dan dikirim sego berkesan tinggi ganjarane sedekah tinggi ganjaran itu mau muka sakit tumuju dumateng arwah tersebut para bapak para ibu di rumahnya sedang kita tak yakin ya dan sing golongan golongannya sedang ini orang teko nanti jawab yang satu itu nyatanya orang balik lawan ya nyatanya orang balik ya Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim la taraddad nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam wadali waswati waswati wa dhurriyyati wa qurratu syaitan nomor Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Jumaida wa hijab bilam ja'i wal mursalin warja syurata salihin Salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Al-Qur'an Al-Malaikatil Muqarrabin Al-Barabiyyin Sunnah Bisadatina Bakr al-Umar wa Asmana wa Al-Karim Mujah Sunnah Bisah Abdul Qadir Syahamat Qadari Syahamat dari Bangi Syahid Syahid Al-Baduri Syafi'ah Sana Syafi'ah Jinal Mustafa Wasim Al-Junaid Syafah Tilah Sahabat Syafariyan Syari Syafah Muhammad Al-Ghazali Ghafarullah Barakatihim Wa asrarihim wa bi'ulumihim wa barakatihim Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Sallallahu jami'an baina wa umatina wa masyayikina wa ustadina wa kubur ya likubur minal muslimin al-muslimat wal mu'minin sallallahu imam kata Korea Bagi Mariatus Gah Hajat Imanat Terbiatul Majlis Walibet Apa yang jitunya Walakirah Lamal Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alamin Ar-Rahman Wahid Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Sanarokina biar betul ya semua saya Shogi Widaduri antara kesehatan yang terjadi proses yang terjadi yang hamil terjadi dan tambah pada syari salari terjadi jasa rohi rakyat kula khususan rohi Arwah. Gue kene bakono. Ya jalan-jalan manisah
Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baca sekalian sekalian. Allahumma qina warhamhum wa'afina sadaqalahum wa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Radhiyallahu anhu sayyidina Jibril sallallahu alaihi Bina minal al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yu'allimuna najzana والذين كتبت اسمهم بأجل اللهم اغفر لهم وارحمهم. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sedaya dengan sahabat berwawas ada saya istri bertaiklah muka-muka Tuhan paling maghfirah dari Gusti Allah. Ngapunten Gusti pun paringi turun dengan soleh-soleh sahabat. Laumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anak di kula panjenengan dalam kali kita paling ingkang mabangat bidadari warga ingkang nyandang gerah mugi paring nasihat walafiat bidadari hajat dunya akhirat paringi ijabah dari Gusti Allah. Ada warga yang kisah lebih mupat dari pangeran paring rezeki ingkang kakak berbarokah enten niku saged ditandingi ibadah asih dengan rumah. Laumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan mugi-mugi pengawasan berjalan saged langsung sampai wilayah berkiamah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد من شر حاسد. لا إله إلا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون. ذلك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا ارحمنا يا أرحم الراحمين. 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 اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على
سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى نعم النصير حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله ولا قوة إلا بالله ولا قوة إلا بالله ولا قوة إلا بالله أستغفر الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله عدد ما خلق الله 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 سبحان الله عدد ما خلق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحوه بكرة وأصيلا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر بعد أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
وبأربع شهر دم الفاتحة بسم الله الحمد لله إياك نعبد آمين آمين الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله يا ربنا لك الحمد Amin ya Allah. وبالسعادة Amin ya Allah. ولا تنجينا بها وتقدنا لك وتدعنا وتعالى محمد وتبارك يا صور جنة خيرا على كل شيء قدير اللهم لا تدعنا في مجلسنا Amin ya Allah. Amin. لا Amin ya Allah. ولا بارك اللهم اعنا نسألك Amin ya Allah. وبركاته في Amin. اللهم بن علينا ونجاة من النار وأنت الشام وفنا لا تشرك إذا تتناول لنا إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا فإن تغفر لنا لنكونن من الخاسرين آتنا وقنا عذاب النار واجعلنا ولا تجعل من أولياتنا من أهل العلم والخير اللهم أوصي وتقبل صلوات وقرنا وملاتنا كتبت أسماؤهم بهذه الورقة اللهم اغفر لهم ومن تهجرهم ولا تهجر فتوى برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وقرابته وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأخوات الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى ومن علم ودعاء لا يسمع وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم إياك ولا يسعني مسالم دائما أبدا على الحبيب كخير الخلق كلهم منه والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول يا ربي بالمصطفى بلغ مرشدنا مبهنا من وسعنا ربي صلى الله ربنا على نور المبين أبدا مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan rasakan langsung kuntir nama. Selak sesuatu konsul. Tersana Twitter nih kalau sih. Zaman.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Semangat ya. Kenerangan tuh. Aslinya sing ngatur kiai ini. Kula tak kopi riyen nggih. Panjenengan pun ngasta kopi napa dereng? Nyapa ora? Leo kekno nek ngarep lawang mau wis dicepaki rong tremos gede-gede. Apa jenengane saking cinta karo Pak Man ngenteni lek Pak Man mubeng ngenteni? Panggah Pak Imam. Orang ngesakno delok ento masyaallah. Sesuk-sesuk teko langsung ngedurne. Oh dicepaki. Ngono lho ya. Engko aku ngopi ngene iki jenengan melek mek nyawang ae. Bismillah. Alhamdulillah. Lah melek tenan to. Masya Allah. Urip apa enak kaya ngene Bu. Pokoke lek ngaji ini aja mikir utang. Setelah itu ngaji. Sebab kalau keri-keri ini banyak curhat terkait hutang, masya Allah. Enak sing ngarepe bunuh diri diutang piro 400 juta. Enak sing laporan utang kula 8 miliar Pak, masya Allah. Utang kula 3 miliar Pak, masya Allah. Kuwi duwe apa-apa kuwi aku. Jadi lek pas ngaji wis ora usah mikir ya ora usah mikir lombok pendek, ya ora usah mikir bojone tanggane digondol garangan. Ya toh, sing penting ngaji ya ngaji tinggi sangune mah. Ewa semono ngaji seprono seprene ditekoki wis siap mati. Padha urung siap mati padahal umure wis mendekati. Sing ngomong kono lho ya. Aku ora ngomong lho. Saniki ngaji monggo dipun tata manahe. Iki mengingat waktune ya mepet, wis gak usah selawatan dhisik langsung ngene ya. Engko selawat lek jenengan ketok ngantuk diselawati. Dingge ngusir setan. Ya ta? Biasane lek diselawati setan iku padha ngeduh, setan iku padha tunggang langgang. Tapi lek bar disolawati mau malah tambah leser, berarti yang salah sinten iki? Solawate napa Ferry? Salone wae. Insyaallah. Liridha ilah wali syafaati rasulillah ila hadratin nabiul mustafa habibina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى حضرة جميع المشايخ الكرام الطيب كريم مرزوقي مخرج علي بشر بشر شريف خليل مقالات بحمد بشروان ثم إلى حضرة مهي جزولي بروصة وهي عبد الغفور منتنا بيت عبد الغفور منتنا ونخش حاشة مؤلفات الكتاب ومن أقام هذه القرية قلب قلبك لدوشنا مقارن بإستيل وبدل أستيل شيخ لله لكم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Inna rojaba syahrullah wa syabbana syahri wa ramadana syahrul ummati. Siang niki wau sedaya sami siang. Cahadroh poso. Ojik poso. Mulai kusnudun. Pokoke lek ojik poso yakin cahadroh kabeh poso. Oh, tapi enek iki mun tak inteng ya enek sing mawangane nglowo karo muate wis ketoke ra poso lha iki aku. Oh.
Meneh apa? Itu dia lewat tengah ya uripku. Inna, nggih. Inna Rajab syahrullah. Bu, Pak, poso nggih. Poso. Aja mek ngertine iku mek Ramadan tok. Ngertine mek Senin tok karo Kemis. Ramadan ditambah Senin ditambah Kemis sama dengan Senin Kemis. Ditambahi meneh ayamul bid 3 dina tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3. Ditambahi meneh 13, 14, 15 pertengahan bulan. Ditambahi meneh 3 akhir bulan. 17, 28, 29, 30 niku sing maton sunnah kabeh. Ditambahi meneh lek pas Rejab, Bu, ke tanggal 1 dhewe iki poso. Poso napa mboten? Wong lanang poso apa ngarit? Ya poso ya ngarit, Jos. Nggih. Jadi lek pas tanggal 1 niku jenengan niate double dik wingi. 1 niat min ayyamil awal ya dah awal bulan. Nawaitu soma godin tanggal 1 lan poso Rejab. Ya dah. Engko lek tepaan Senin kaya ndiingi niate double 3. 1 niate awal bulan, 2 poso Senin, 3 niat poso Rejab. Ganjarane double ngono kuwi, tapi yo cuma hitung. Wah, aku Rejab oleh Gunung Uhud. Wah, aku Senin tepaan hari lahirnya Kanjeng Nabi. Ya toh, aku tambah ganteng, tambah hayu. Min awal bulan, muga-muga aku poso ora diutang. Yo aja ngono. Poso ya wis poso ae, niat ibadah, niat ngagungni asma Allah, niat ngagungni bulan Rajab, Pak. Insyaallah wis mesti selamat. Jalane tambah Allah. Ora sing Allah malah jalan utange. Kok nyebutne jalane nek BRI apal, jalane nek BCA apal, jalane nek kantor desa apal, utang nek metanggone A B C D apal. Bahasan poso sunnah enek piro orang ngerti belas. Ngono kuwi kebangetan apa kebangetan? Kebacut. Wes nggih. Kula badhe nerangke terkait Rajab. Nggih. Rajab niku bulan yang diistimewakan sepenuhnya untuk Allah, kata Rasul. Rajab ini bulan yang dispesialkan untuk Allah. Maka siapapun yang mau memuliakan Rajab, yang mau memuliakan bulan Rajab sepenuhnya, apakah panjenengan iku puasa, apakah panjenengan iku maos Quran, apakah panjenengan iku kerja diniati mulyane keluarga dengan tulus, juga disertai memuliakan Rajab, saya mawon. Tapi yang terpenting di bulan Rajab, karena spesial untuk Allah, amalan-amalan spesial pula, amalan-amalan yang dipilihkan oleh Allah inggih menika amalan-amalan yang murni untuk mentauhidkan Allah. Kados di Rajab itu sangat dianjurkan inggih menika memperbanyak surat ikhlas. Di dalam hadis juga di dalam cerita kitab kuning sing lintu ditegasno minimal panjenengan sedina sewengi niku pun ngantos boten maos surat ikhlas ping 12. Ping pinten, Bu? Ping 12. Kula critani kedhik. Wonten Duratul Nasihin niku diceritakan ada seorang wanita. Wanita niku wong desa kumuh kados panjenengan, ora tau nggih klambi apik, bahkan ngaji ngono ora tau nggih klambi apik, sing tinggi klambine ngono ya. Ngene iki pomo ngaji nek Tariqul Jannah gawe kudung serawa pak putih kabeh nek ketok wayu ngono. Enggak duwe ya, Bu? Duwe.
Niki seorang wanita niku di pedesaan Masya Allah di dataran Arab. Niki buatan usah pulau waos Arab nggih. Jenengan mengke konkrete halaman 41 di kitab Durratun Nasihin niku panjenengan waos piyambak. Suatu ketika si ibu niki di bulan Rajab mulai tanggal 1 ngantos seminggu niku poso, Bu. Isu ngampe isu malih niku beliau telaten maos kulhu. Setelah sholat maos kulhu, mboten ditung malih manjing wiritane kulhu, masa wiritane kulhu. Panjenengan lek mesak ngeten Ibu, halo, lekas masak gerus lombok niko jenengan ati niate ngeten, ninawa itu mulia akan bulan Rajab mak sek gerus lombok gerus brambang niat ingsun mulyane ngegungke dina Rajab lambene maos kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lombok digecek cerot mripat kecerotan munine napa Bu? Lek cara ojik kecerotan tengah-tengah muni kulhu munine piye Cik? Ketek elek melayu masalah. Insyaallah niki krana tiang niku apapun ucapan krana terbiasaan. Termasuk panjenengan benjing Masya Allah. Nek Rejab niki ngapunten Masya Allah Bu Pak. Dibiasakan memperbanyak kulhu nggih. Masa kulhu niat mulia akan Rajab. Panjenengan teng Sapin manjing budal Geta Padul manjing Pak Irus. Budal numpak sepeda Hontel. Niat ingsun mulyane bulan Rajab. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Lah ibu menika setiap aktivitasnya maos kulhu. Lah bareng ngoten sakit keranten wis rumangsa tiyang niku ngapunten kok dekat dengan Allah, dengan amalan, dengan takarubnya niku cedek kalian Allah, ajenge mati niku kraos Pak. Ketoke aku ki dilungkas arepe mati dengan diisyarai sakit. Masya Allah. Akhirnya putra putrine dilempakaken Bu. Lele, aku engko lek mati, klambi sing tak gawe iki panggah dekekno nek awakku. Klambine elek Bu, kaya klambine jenengan sing didamel manjing niku. Klambine niku elek. Wasiat ibuke mekaten. Tapi wong sugih asline krana wong desa ngono kae. Anak-anake wis padha omah dhewe ya wis padha sugih-sugih, enggak trima lek ibuke iku mati diulesi karo seragam masak ning omah iku mang. Gengsi. Pak Joko bos rasa ibuke mati. Setelah ibuke meninggal, lali karo wasiate karena gengsi iku mang. Anake sugih, bos. Akhirnya diulesi karo mori terbaik sing putih, sing mengkilap wangi-wangian sing sae. Lah bareng ngoten dikubur manten sedina putra putrine sedanten diimpeni nalika tileme. Le Nduk, sampean diinget tak wasiati gak nyetitekne to, Nduk. Le. Diinget kan tak omongi to, lek aku mati kuburan karo kain sing tak gawe biasane. Sebab ibuke duwe keyakinan klambi sing tak gawe bendina iku klambi sing tak gawe ngibadah. Klambi sing setiap hari tak nggih maca kulhu, tak nggih takarub nyedhek dhateng Allah Ta'ala. Wis mesti jaminan keringete mambu kulhu, keringete mambu asma Allah. Baju sing dipakai iku mang ana saksine.
ana buktine wis jelas engko slamet wonten mriku. Lah kok dadak anake krana gengsi iku mang. Satu hari kemudian berkumpul, sampean mung diipeni apa Mas? Aku kok diipeni ibu ngene to. Aku yo padha Dik mlumpuk. Bareng ngoten sepakat, ayo budal nek kuburan dikeduk. Yang terjadi apa, Bu? Dikeduk bareng-bareng ngejak Pak Mudin. Ngejak sing tukang duduk kuburan. Bahasan dikeduk, apa yang terjadi? Wonten kuburan itu jasad ibunya tidak ada. Bahkan kafannya pun juga tidak ditemukan. Masya Allah. Nangis. Putrane putrine iku kabeh limen nangis dateng goblok. Iya nangis ngono kae. Cahitra nanti nangis. Ora. Bapak ibu aja utuh. Kan mak kae wis tau nangis dhisik. Enek sing nangis nyuwai klambine ngampe ketok kotange. Enek sing lanang itu wincing-cincing sarung lawayu kok omah, Masya Allah ditinggal bapak kesayangane mati. Niku wis gelo-gelo, Masya Allah wis nyakari lemah sampai gedune gak nglampahi wasiate ibuke. Yang terjadi setelah itu apa? Di tengah-tengah nangis wonten hatib, wonten atas, wonten swara jelas. Mulai putra putrine mireng, Pak Mudine mireng, tukang sing duduk kuburan mireng. Ibumu wis tak pindah nek surga. Sebab aku nggak rela orang yang mengistiqomahkan surat kulhu di bulan Rajab nek kuburan dalam keadaan sendiri. Masya Allah. Artinya tiang yang istiqomahkan surat kulhu sebanyak-banyaknya di bulan Rajab, kok ketika itu pula di bulan Rajab pula ditimbali datang ngersane Allah, maka dipastikan tiang niku jasate ruwe langsung menyatu ditempatkan Allah wonten surgane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini keberkahan bulan Rajab. Keranten nopo bulan Rajab niku luar biasa. Bulan yang dispesialkan untuk Allah. Sahri, kata Allah, iki bulanku. Lelek Sa'ban besok, 1 bulan kemudian ikut bulan yang dihaturkan, dikhususkan untuk Rasulullah. Maka spesial, banyaklah membaca sholawat. Tapi bukan berarti di bulan Rajab ini panjenengan tidak memperbanyak sholawat. Keranten menopo seluruh amale panjenengan yang dihaturkan kepada Allah tak akan ditompo oleh Allah tanpa panjenengan buka atau diawali dengan sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kulgune nih bulan Rajab diperbanyak nggih Bu. Niku sing pertama poine. Niki memang sengaja kula pun apal. Panjenengan mengke ningali Facebook kula Pak Bu. Kula niku setiap hari ngaji teng Facebook. Sing kula aturne dalu menika, kula niku pun apal jepal keranten pun kula ngajekne wonten Facebook. Niku kula ibaratnya namung cerita. Nggih. Panjenengan kayak kurang jelas amalan menapa mawon jenengan tingali teng Facebook kula dengan alamat M Miftahul Huda. Teng mriku jelas cetok. Alhamdulillah sejauh ini diterima kula ngaji wonten medsos menika. Tapi lek sing sepuh-sepuh kira-kira apa tau Facebook, apa tau TikTok iki ora patek gabres nggih to. Lek Pak Mahbub barang ya pengurus Lazisnu ngoten-ngoten niku wis update nggih to. Negara ki enek apa? Nek bulan Rajab barang ki biasane jek enek guru-guru apa ora, malah NU-ne malah salah kaprah saiki Nek bulan Rajab iki semoga-moga NU-ne tambah benih kabeh pengurusnya nggih. PBNU dikon Islam malah ya jek angel ya. Jangan wis saiki ora usah melu-melu medsos pokoke didongakne ngono ae nggih. Yang kedua, di bulan Rajab lakukan setelah sholat maghrib. Niki sing paling saya Bapak Ibu niku tanggal setunggal menika. Diwingi nika lho. Inggih menika sholat 20 rakaat dilakukan setelah maghrib. Nate mireng Bapak
Nanti mireng Ibu. Tasik menika niki belum terlambat. Yang belum pernah melakukan atau baru dengar pada malam hari ini, lakukan besok siang puasa sing boten khat nggih. Setelah maghrib bar salat ba'diyah, lek panjenengan biasane nglampahi salat awabin, nanti nglampahi salat awabin. Salat awabin itu hikmahnya nanti insya Allah panjenengan diberkahi Allah dalam keadaan membawa iman, membawa Islam. Jadi setelah maghrib niku yang panjenengan kedah lampai saben dinten inggih menika salat ba'diyah. Bareng ngoten salat awabin di bulan Rajab spesial ora ketang mek sepisan lakonono salat bar maghrib 20 rakaat. Niate pripun? Saged panjenengan niati salat hajat. Usolli sunnatal hajati ini mustaqbilal qiblati ada alillahi ta'ala 20 rakaat, atau panjenengan niati sholat taubat. Usolli sunnatat taubati ini mustaqbilal qiblati ada alillahi ta'ala, atau diniati sholat mutlak. Wonten mriku niku mboten ditegasno kudu salat apa. Dados panjenengan niku saged milih, saged nglampahi niat hajat, taubat utawi mutlak sing masyhur. Utawa telu-telune sampean lampahi semisal telung salaman hajat, telung salaman taubat, telung salaman mutlak mboten napa-napa. Mengke sing setunggal hajat malih. Halo? Lah, di setiap rokaat ipun itu semuanya membaca surat Ikhlas. Rokaat pertama sampai 20 membaca surat Ikhlas. Niki diwingi pas kula nglampahi istri kula namung kula kabari. Dek, para tua kula kabari. Namung kula kabari tapi boten kula jak. Berarti 20 rakaat atau ajakmu lho. 20 rakaat, Bu. Saran saya, lek saged selama 30 hari ke depan, ini pun kelong sekawan, lek saged jenengan minimal nglampahi sepindah gitu. Iki jaminannya apa? Keberkahan orang yang melakoni sholat 20 rakaat di bulan Rajab setelah maghrib, fa insya Allah keluarganya, keturunannya ditebihkan, dijauhkan dari mara bahaya, bala musibah, terutama sing berat-berat, sing panjenengan iku sulit membayangkannya. Niku insya Allah ke depan boten terjadi datang keluargane panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Saged dipahami nggih. Dados niki yang kedua, lek sing pertama diperbanyak dulu, sing kedua lampaono salat 20 rakaat. Sing ketiga, Jumat pertama, halo, dikwingi kan secara syariat Islam 1 Rajab itu ada yang mengatakan jatuh di hari Minggu, itu menurut versi hisab tanggalan gitu. Yang kedua, tanggal 1 Rajab jatuh di hari Senin, itu menurut versi ruqyah. Dan ini ditegaskan oleh PBNU, diumumkan melalui medsos media sosial pula. Panjenengan diwingi meyakini 1 Rajab di hari Minggu napa Isnin? Lek kula Minggu. Nggih, kula Minggu. Sebabnya jauh-jauh hari kula pun ngumumne Minggu, ikut hisab, ikut tanggalan. Walaupun PBNU sudah mengumumkan hari Senin, ta'ziman wa ikroman, mboten napa-napa. Ini adalah ilmu. Lan katsiyan niku nggih ngoten. Sing sitok mulai poso Ramadan tanggal 1, sing sitoke ya tanggal 1. Iya, ora enek Ramadan kok tanggal 2 ora enek. Semuanya tanggal 1. Mung perbedaannya adalah harinya.
Penentuan tanggal 1 kadang hari Senin, kadang hari Selasa. Tetap Ramadan diyakini harus tanggal lah ngoten iku biasane lek awal Ramadan iku beda Sawale biasane sareng. Nggih napa mboten? Malah lek Ramadane bareng rukun, hisab, ruqyah bareng rukun, iki engko biasane Sawale mboten. Mbuh kok ngono piye cara ngitung aku ora ngerti. Kula iki lumah lek babagan hitung-hitungan matematika. Nggih, paling coding kula siani kali matematika. Makanya ya ngene iki dadine. Sing ketiga, amalan di bulan Rajab inggih menika di awal Jumat pertama di bulan Rajab lek saged di sepertiga malam melek. Halo, langkung Abdul Malik mulai bar maghrib ngampe isu sampai subuh melek. Halo, abot Pak niki Pak, abot. Salah satu keberkahan tiang sing mengisi malam di Jumat pertama di bulan Rajab, Pak, insya Allah satu dijamin seluruh dosanya akan diampuni oleh Allah dengan keberkahan bulan Rajab. Nggih, keluargane dipun toto kalian Allah, mulai rizkine, anak turune, dilalah sak bareng lampai niku ni masya Allah, atine panjenengan niku padang berbunga-bunga. Kula cerita kedik katakan dia mulai nggih, masya Allah. Lek kula kan pun terbiasa. Pak Joko niku biasanya lelek bengi-bengi golek dulur kanca ngopi, ora patek enek nglabeng pokok kula ketok emper ini mampir. Sing sore ini Pak Man niki. Tapi ora tahu teko isuk iki wonge jam 1 ngene mesti pamitan. Aku sesuk kerja Pak, udah ya lanjutkan. Kerja iki wajib. Sampeyan gak usah melu-melu aku. Ya toh. Melu-melu aku ya isuk ora kerja seneni bojomu ya. Kula niku sinaosa melek dalu subuh nggih, ngantos subuh. Kula 6:30 niku pun tangi, Pak. Tangi seping buka napa mentok. Kakek luwe Pak. 6:30 kula niku pun tangi. Aktivitas pertama napa? Makan mentok. Bar makan mentok kula langsung adus gitu, ora adus gede, adus wudu sholat duha bareng ngoten mengke lagi aktivitas kerja, kadang ngitung sabin, kadang ngitung tampahan niki sing kula lampahi ben dinten. Lek jenengan ya lek ra kulino mboten usah maksa melek bengi, tapi mosok to sakulan utawa setahun pisan gak kuat. Sesuk malam Jumat, Bu, mbok yo sing ora manjing lho yo, sing ora manjing, sing nom-nom lho, cahadra lho. Oh eta mau welek teko jam 7 ngetowes, basan 3:30 ngenteni subuh kurang seprapat mbeatang. Basan subuh ting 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 ting, Pak Irus adzan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak gugah tak samplu ibu kong ini ora tangi lho Pak. Sapa kuwi? Ojik memang. Ya lho. Ngono kuwi maneman. Niate melekan subuhe ilang. Halo. Wonge teko. Ngakep rokok lambine batik. Oh ya, niate melekan qiyamul lail tapi subuhe ilang bar kowe. Wes lek ngono kuwi dodono sing aja melekan bengi. Halo. Lek nganggur awan ketok motoke enek wong ngangkon kerja. Ketoke ya ora repot banget, melek nggih Bu. Umpama gak kuat mulai maghrib, melek ana di sepertiga malam. Apakah sama? Ya ora lah. Tongkat maghrib teko subuh melek karo sepertiga ngampe teko subuh ya jelas beda, rekosane beda, manjinge wektune
ora padha njaluk ganjaran padha njaluk tinju piye ya lek saged ya sak umur-umur rada kemlelet titik ngono lho Pak ngopi kuat disanding wong ayu mbasa disanding pangeran sing gawe wong ayu malah mepret ya ora jadi keyakinan-keyakinan seperti ini harus ditumbuhkan agar supaya Masya Allah panjenengan nilai imannya tambah enggak nilai iman itu tambah lepek loro tiang niku ngapunten lelek loro nemen ya Allah dulur kurang pada teka kok ya nemen mentaya ya enek ta jenengan ngendangine rumah sakit Masya Allah tanggane sandinge jenengan sing ngendangi kemrutuk sandinge belas renek sing ngendangi jenengan lek ngomong piye ya Allah wong kae melas lho nek kene nek 5 dina lho dulure sitok renek sing ngendangi padahal sing lara lho happy ae jenengan sing nyawang maido ya bara nggih munine piye ya Allah lelek cedek pati lelek wis lara nemen ya Allah malaikat sing ngrungokne Allah sing nyawang gede ya jenenge wong kae suwen ora lan jenengan dadi juragan sing kerja Pak Ahmad memang ngono nek munimu ono mancing wedalete mempeng belas jaluk bayaran genep samplok pisan niku boleh ngono lek jurakane jenengan boleh ngono mong Allah gak kaya awake dhewe Pak Bu Masya Allah sinasa awake dhewe nggih kaya ngene iki dielingne bolak-balik Masya Allah ya wis pangkat kene kemajuan belas ditekoki sesuk jenengani wis tuwek umure wis 70 umure wis 5 umpama seminggu kas tak cabut nyawamu sampean siap ditekoki saiki munine dereng seminggu kas dereng lah ora mundak mempeng lek ibadah halo mangane sih pangkat karo ngadeg wis berubah apa urung bar tak omongi kae wong lanang manganmu sih pangkat karo ngadeg wong-wong gumun lek bar dielingne jan kaya yo mari ra percaya estu mulai sadari ngetrepne disiplin tenan Pak ngombe lek urung teko weteng jan dereng kula angen-angen Masya Allah niki ngamalin jenengan titik ditambahi nikmate imane jenengan dengan seperti itu disiplin Masya Allah ditambahi Pak gak lama kemudian jenengan ditekoki barokah jenengan maem karo lungguh minum karo lungguh ditekoki sesuk Bu keranten jenengan wis disiplin jenengan sesuk mati siap saiki siap kok ngono lho Bu halo siap emang nek kene nek wong mati di grutuk bocah arepe ceksan ta lekas arepe ngonene grutuk kok cepet men padahal sik tas dimungke lho berarti ketoke mayite apik paling cahsan lho iso muni ngono kaya wis siap-siap ngono modele padahal salate ya mbuh ojik lho lah iya malam Jumat pertama kula ulangi malih melekan nggih Bu wiritane napa tetep diperbanyak bulhu carane pripun ngeten Bu mengke lek pas qiyamul lail kula panjenengan kula uruki bahasa ngendi rek lek diuruki wi dipendem lek diuruki iku diwe ya apa iklam apa bahasa Indonesia diuruki apa mungkin dikasih tahu panjenengan tak kasih tahu mana apa enak ya di rumah ya tak kasih tahu nggih Pak Edi kalau bahasa Indonesia saya nek sing bimbing nek Pak Edi wis sebagai negeri oke jenengan kula uruki bakal kula uruki panjenengan kula bejani lha iki rada penak nggih tapi lek sing wong Cirebon kono keri-keri mesti nyeneni aku Pak dikandani aja nggih basa Jawa bakal nggih basa Jawa
Malam Jumat pertama di bulan Rajab, amalannya yang pertama tetap diperbanyak dulu. Yang kedua nopo? Sholawat. Sing ketiga nopo? Tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Syukur bagi ngapunten Bu, di bulan Rajab di malam Jumat pertama lek saged komplit salate nggih pindah sinaoso bar salat isya jenengan pun nglampahi salat witir, pas tahajudan jenengan pertama salat tahajud, dua salat hajat, tiga salat taubat gitu, empat salat mutlak, lima salat tasbih gitu, terakhir panjenengan tutup kelawan salat witir. 6 salat niki sing panjenengan lampahi napa Bu? Salat tasbih sering napa mboten? Hah? Seminggu pinten kali? Halo? Seminggu ping pira salat tasbih? Tak juga tas itu. Jadi muridnya Pak Yai leda-lede. Kata Nabi sholat tasbih iku iso-isone lek saged sehari sekali. Mbuh awan mbuh bengi bebas. Ya. Lek ra iso seminggu sepisan nglakonono sholat lek ra iso seminggu pisan saulan pisan. Lek ra iso saulan pisan setahun sepisan. Lek setahun pisan blas umur kudu tau nglampahi sholat. Keberkahan sholat tasbih ketika dilakukan kafaratul dzunub. Gus Karim teko, kan ini Pak. Kan ini. Orang-orang di sholawati, sholawati santai, kayak bisik kayak pidu, Pak. Ruwet ada. Ya. Kan ini, Gus Karim kan ini kangen aku ya. Sholat tasbih Bu, momen Rajab lek iso setiap Jumat lek saged nggih. Halo, Jumat pertama lek iso lakonono sholat sing kula aturne kemawon. Ayo nek kene tunggu kene lho. Bos, ora terano bos. Bos, ora terano. Nah. Kene lho. Kene tunggu kene. Gini. Nah, gini. Nah, wes gini. Nah, gini Pak. Wes. Ya kulino lugu nih mas taro nih bodoh. Kalau kok ngapal kok. Arek piro tuh? Oh, ini tambahan mana? Oh, masya Allah. Arwai oleh duit 992. Wah, di Padang iki harlah kita umum pindah nggih Bang Eling nggih. Insyaallah harlah Thariqul Jannah tanggal 21 Januari. Niki fikih kita siang wau. Siang wau masyaallah kula niku ngobel kalih Gus Arif. Tonggomu. Gus Arif niku masyaallah mantunipun Abah Habibullah Zaini yang tiada lain niki tasik misanane Gus Idam. Oke, tasik rayine Gus Syod IP. Jadi sambung pas tepat tenang kalih Thariqul Jannah. Sing kita idam-idamkan bisa mengundang Masyaikh Lirboyo gurune Pak Uda. Wau kula ngebel alhamdulillah. Kula sowan insyaallah bengi ora usah sowan. Haram sowan. Lah teng napa to, Bos? Repot iki Lirboyo bendina sidang rapat dilungkas arep ujian Lirboyo. Sewene kula ajenge sowan. Tetep kapan-kapan kula arep ngrono rong mobil. Sak mobil minimal. Dewi kan rencananya kan malam Rebo Dewi ngibati hadir teng Lirboyo sowan. Lah ternyata kadung tining-ning kula niku janjeni budal ziarah wali kenceng gitu. Kula niku mboten ngertos-ngertore di kandhane istri sesuk budal wali kenceng lho, Pak. Pas lagi sesuk ora sida sowan no. Akhirnya dipending. Terus akhirnya dengan berat hati kula wau WA, Gus ngapunten ganggu napa mboten nyuwun wekdal enggak.
pas on kula bel, masya Allah. Semestinya sesuai keputusan rapat saking panitia, okay. Pak Kosim, Pak Epeh, Pak Joko dan kawan-kawan niku menentukan tanggal 28 mestine. Kalau sana persiapannya rada maksimal, rada jauh. Tanggal 28 niku pun koreksian lek toro Lirboyo. Akhirnya mboten saged. Kula ngajukan lainnya tanggal 14 pripun. Oh, bisa. Terus belum kok tanggal 14 ada kepepeten no. Akhirnya kula mengajukan malih tanggal 21. Aktivitas Lirboyo niku wadet jadwale niku mulai tanggal 22. Alhamdulillah tanggal 21 niku tasih di ACC. Tabarakallah kawula Thariqul Jannah panjenengan ewanging donga mugi-mugi titi wancine hormat harlah yang pertama nanti insya Allah kaparingono kemudahan datang kersane Allah Ta'ala dengan hadirnya Masyayikh Lirboyo lan insya Allah Gus Karim apa insya Allah ya hadir insya Allah. Lah iki mang ketoke gak nggawa alat terapi dadi kok jenengan ya enggak toh. Boten insyaallah boten terapi. Dan besok-besok setiap Kamis lagi seperti ini insyaallah nanti ada agenda terapi kesehatan nggih. Terus keranten niki wonten udur alat tasih teng Cirebon dirase Pak Qasim. Terus dalem menika boten wonten terapi kesehatan di Thariqul Jannah. Terus kula nambahi kedimawan kerana masya Allah. Iki tenang kok. Setengah 11 tenan iki. Lagi piye? Tambah titik gak apa-apa Bu ya? Enggak ora ngaji gak apa-apa ya, Dek? Wis ora apa-apa wis. Ngaji besok. Laptop kamu yo terlambat mah. Aku mencari ya wis ra sinau, alah Karim engko gen ngaji ya. Wis Karim gen ngaji lah. Untungnya kalau tak saya apal gak apa-apa. Yang terakhir Bu, kalau tambah sedih terkait Rajab. Di bulan Rajab niki masya Allah. Bulan Rajab ini ibarat menanam. Oke. Rajab niki lek Allah cerita wonten Quran, Rasulullah cerita wonten hadis, panjenengan niku ibarat punya tanah ngapunten. Bu, jenengan sakniki madhep ngidul nggih. Sawai panjenengan niku mulai panjenengan lungguh ngampek panjenengan sak adohe nyawang daratan kidul. Niku sawai panjenengan sedaya. Mbuh isine Blombang, segoro, sejauh mata memandang niku tanah panjenengan. Ke belakang juga demikian, ke kiri juga demikian, ke kanan juga demikian, ke bawah, ke atas juga demikian. Catatan besarnya, panjenengan punya benih amal apa? Semua napas panjenengan, pergerakan badan panjenengan itu ibarat benih amal di bulan Rajab. Fasilitas yang Allah berikan berupa tanah, nanti akan muncul tanaman amal tatkala panjenengan iku mampu memanfaatkan bibit amal yang panjenengan tahu. Jenengan saat ini sing tahu dilampahi semasa hidup lahir cengkrat sampai saiki amal apa saja diangen-angen lakonono kabeh tanduran kabeh nek sawai panjenengan. Di bulan Rajab ini sawah terbuka lebar milik panjenengan, gak ana milik tanggane wae jenengan kabeh tandurono. Enek sing jenenge poso, enek sing jenenge kopiah, berarti lakonono kabeh nek bulan Rajab. Maca Quran, sholawat, tasbih, mutlak, sedekah, zakat, sing wayahe lho ya, lek ra wayahe yo aja. Duwe mobil disilih-silihke. Aku duwe mobil kono lho, gewenen ngaji. Ya termasuk jeneng amal amal gitu. Pokoknya jenengan los nek bulan Rajab iki. Losno anggene nandur amal saakeh-akeh. Jangan sampai ada beban sedikit pun di bulan Rajab. Lah ketika seluruh amal yang panjenengan punya sudah kamu tanam di bulan Rajab, di bulan Sa'ban waktunya nyemprot, waktunya matun.
Sing sampun mau lampai amal-amal kemang lanjutkan di bulan Sya'ban. Tetap istiqomah no. Di bulan Ramadan final Bu, panen. Halo. Aja nek bulan Rajab poso 15 dino, bahasa nek Sya'ban poso mek seminggu, bahasa nek Ramadan malah belas. Halo. Apa teko? Wah sing wetenge model meletus-meletus wis bahaya wis. Ora tau poso, ngaku dhewe. Tapi mosok ya ketua Thariqul Jannah Ramadan ra poso, antemi bareng-bareng ya. Biasane Bu, titenono kabeh. Dia kan jadi ketua kantik keamanan seluruh desa. Enek maling pertama sing jenengan bel aja Pak Lurah, epeh. Makanya saya tak ewangin donga Bonagung aman ta? Rata enek maling ta? Lah engko lek enek maling epeh belen pertama kali. Tanggung jawab deh. Lah sesuk Ramadan titenono kok dhek nyuruh gledekan karo ngrokok antemi bareng-bareng. Siap ya? Siap ya? Antemi bareng-bareng. Minimal aku kabarono pertama kali. Nanti ketua mencela-mencela antem ae. Bakar. Gledekane ya. Ruwono. Hapus. Ramadan Bu, finale nggih ngapunten. Ketika tanduran iku wis jenengan encep nenek Rajab. Nek Sya'ban pun panjenengan rawat, disiangi, diwatun, disemprot dengan maksimal rabuke ya Masya Allah luar biasa. Nek Ramadan itu bulan nih jenengan Bu. Spesial panjenengan Masya Allah. Apapun duweh nek kabeh wah. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngantuk apa? Wis wae mulai. Iya wis ngono ae intine nek Rajab nandur lho ya. Nandur lho ya. Sakake-akeh lho ya. Lek poso ya aja mek sito. Alasane aku kheto Pak, kheto saulan alasane. Ya Allah. Pun Bapak Ibu Masya Allah. Jadi menikah luar biasa. Monggo kita siap nih manae dipun tata manae kita pengamalan harian nggih. Jinaosa mungkin namung saking tiga kita tetap istiqomah karena hanya dengan istiqomah ini Pak Insya Allah Allah akan memberikan keramat datang panjenengan. Banyune dicepot, banyune dicepot. Aku pakai kelingan kota ya Allah. Kota bojoku maksudnya. Oh ini ngeres ya ramu. Oh. Ada orang metu koma domong pas masa tak omongi. Metu koma. Biasanya wong wedok iki lek masak kan ke klambi sing elek dhewe ta. Oh Bu. Nggih dasar sing jebol-jebol. Aku ya ro. Oh metu kadang nek tamu ni Masya Allah. Kotange lho ya Allah. Ya tadi pun monggo dipun tata maneh liridha illah wa li syafaati rasulillah wa li qada hajat zahiran batinat dunya wa ukhrana. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ila hadratin Nabil Mustafa Habibina Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna ila hadrati Jamil Anbiya wal Mursalin wa Jamil Malaikatil Muqarrabin wa Jamil awliyaillah wa maqam syaikhulillah lahumul Fatihah. Alhamdulillah. Watubalik alat-talin amin. Thumma ila hadrati jamil ulama al-amilin asyhada wa syalihin al-jamil. Ya Allah ulama al-amilin Indonesia khususan di Qaryah
ومن أقام هذه القرية قلبك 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 بشرط perkara bikin Syaikhulillah lahumul fatihah. Khususan sedaya arwah kula, arwah panjenengan sedaya sedherek-sedherek kita yang sampun kurbi nitika. Ya Allah, mugi-mugi Allah ampuni sembaraken padang kubure dipun ageni dados umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ya kan. Amin. Khususan Syekh Nariyah bil Maroko. Al-Fatihah. Amin. Khususan sedaya hajat kula, hajat panjenengan sedaya, hajat sedaya ingkang online, hajat desa khidmah, hajat sedaya bela khidmah. Masya Allah, tabarakallah bi barakati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi barakati Syekh Nariyah bil Maroko, wa bi barakati masyayikhina al-kiram Darbaya Plaza Mantinan. Ya Allah, sedaya hajat panjenengan kina bulan. Ya Allah, sedaya hajat ingkang online kina bulan. Rezekine dipenjendaraken, rezekine diberkahi, keluargane diberkahi, keturunane diberkahi ra yaumil kiamat. Tetap iman, tetap Islam. Benjang dipun percaya Allah kelawan betul iman Islam saged ngucap la ilaha illallah fi yaumil jum'ah bi husnul khatimah. Al-Fatihah. Ya kan ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salamatan ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhadu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa taqata bil hawaij wa tunhalu bihi al-ghaib wa husnul khatimi wa yastasqa bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhadu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa taqata bil hawaij wa tunhalu bihi al-ghaib wa husnul khatimi wa yastasqa bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa taqata bil hawaij wa tunhalu bihi al-ghaib wa husnul khatimi wa yastasqa bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Ya Allah, makbul bi barakati Nariyah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Syiratal ladzina. Amin. Untuk doa buat ikhlasi pengkalian yang aku lakuin ini. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammad ala hadratin jami istadina wa syaikhina wa kursidina wa tarabbir rahimah sebaik abdul karim lahir masbidah tabi Muhammad salib bi'alam wa ala hadratin istadina wa mustahik Allah wa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan Zakirin, Hamdan Na'imin. Allahumma salli ala nuril anwar wasiril asrar wa tiryakil aghyar wa miftaki babil yasar Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-abhar wa ashabihi al-ahyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma wa nahussu khususan man hadara fi hadal majlisi ajma'ina. Allahumma arzuqhum rizqan kasiran, Allahumma arzuqhum amwalan kasiran, Allahumma arzuqhum fulusan kasiran,
Allahumma arzuqhum fulusan katsiran, Allahumma arzuqhum fulusan katsiran bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa barakati wa bi syafaati jad ustadina wa syekhina wa murabbir ruhina ajma'ina. Allahumma wa nakhusu khususan man hadara fi hadzal majlis ajma'ina. Allahumma ij'alhum minal mutatahhirin waj'alhum min ibadillahis salihin waj'alhum min ibadillahil muttaqin waj'alhum min ahlil ilmi wa ahlil khair waj'alhum min ahlil ibadah waj'alhum min ahli tubah waj'alhum min ahlil qur'anil karim waj'alhum min ahli sunnah waj'alhum ya Allah min ahli tobah waj'alhum ya Allah min ahli tobah waj'alhum minal mutatahhirin bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa barakati wa bi syafaati jad ustadina wa syekhina wa murabbir ruhina. Ya Allah, khususan sedanten ingkang sami rawuh wonten majelis niki lan saanak putunipun ya Allah, panjenengan dadosake tiyang ingkang ahli ibadah, panjenengan dadosake tiyang ingkang ahli khusyuk, panjenengan dadosake manahipun ingkang anten lan tenang ya Allah, panjenengan dadosake ya Allah ahli tobat ya Allah, panjenengan dadosake ya Allah ahli Quran ya Allah, panjenengan dadosake ya Allah ahlul ilmi ya Allah, panjenengan dadosake ya Allah yang ingkang remen datang Nabi Muhammad, yang ingkang remen datang para wali panjenengan ya Allah, dan panjenengan dadosake manahipun ya Allah selalu terhubung dengan Nabi Muhammad, selalu terhubung dengan wali panjenengan ya Allah, dan panjenengan dadosake ya Allah wangsul saking majelis niki hajat dunya hajat akhirat panjenengan kabulake ya Allah, urusan dunya urusan akhirat panjenengan paringi lancar ya Allah, urusan pendamelanipun panjenengan paringi lancar ya Allah, urusan usahanipun panjenengan paringi lancar mboten enten alangan punapa-punapa ya Allah, urusan pertanianipun ya Allah panjenengan dadosake pertanian ingkang sae ya Allah, hasil kathah lan barokah ya Allah, dan panjenengan paringi kesehatan ya Allah, panjenengan paringi keselamatan ya Allah, panjenengan paringi ya Allah kita sedanten ya Allah resik manah lan pikiranipun ya Allah, panjenengan paringi wangsul saking majelis niki ya Allah, dosa kita semuanya panjenengan hapus ya Allah, dosa kita semuanya panjenengan paringi pengapunten ya Allah, sehingga saka wekdal menawi panjenengan cabut nyawa kita panjenengan paringi ya Allah husnul khotimah, panjenengan paringi husnul khotimah, panjenengan paringi ya Allah pecah betul keimanan ya Allah, pecah betul remen datang Nabi Muhammad ya Allah, pecah betul ya Allah manah ingkang terhubung dengan Nabi Muhammad ya Allah, pecah ingkang betul ya Allah manah terhubung dengan iman datang panjenengan ya Allah, bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun waktu riyen kersane tambah sempurna ikhlas istighfar yen nggih. Aja. Ya terus saya ya. Iya. Ya soal. Oh ya wis manut. Nggih sampun ngaten nggih. Kita cekapi wonten khilafiatur pun ngapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Iku jenenge jahat terus nyanti to gitu. Luwe ya. Ya Allah. Ayo kita dikeprok mana? Keprok pirang lagu kasna. Ya. Iki Mang. Halo. Tes. Wis patah ini. Pindahannya.
Ngapunten telat. Karo sapa iki? Kali lari-lari. Dah. Oke, Mas Beli santen kene. Umur mriku kula. Kula nyang boten poro nek siange. Nyuwun dinten iki. Bawa ngomong ono kon lumbuk jak musyawarah. Iya. Bae. Anumu panganamu. Dodok ganti panganan wong. Pin. Panganan Pin gono Pin. Tapi nanti sampun duwe Enek wong ngebel iki tapi tak delok miss call terus WA. Diunduh sak-saet ngono. Tapi aku bar ngono lali regane pas posisi 0 wis ra kelingan belas. Lah bar ngono tak tunggu WA meneh ora. Ala pikirku wis melalui sampean wis aku wis muni yo wis cukup. Oh, aku tadi balik layar lah. Ayo ngobrol sekarang. Iki mau tambahane enek tambahan. Anune duwe arwah enek tambahan loro. Kon dadekne sitok.